C. Ayo deh. Yo mbak. Sugeng Dalu selamat malam. Tambah manis yen kowe ora lawis yen meso manise ngungkuli matu koyo bisa ngrontoke jantung Wayo ganteng mas sampean pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem kang soalit mas namine kampung ngalor ngidul sampean gawani gendeng bawa melek-melek ayo kembang melati aku dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasir turi mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge godhong Iris-iris satu dek gulane Jawa kowe jamanes dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong lanang hey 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 wah himangola wah ya mau dia RS Sir manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis ora tau ya mas yen semanise ngungkuli madu kuwi maju koyo bisa ngontoke jantung ayo ganteng sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem kang soalit mas namine kampung ngalor ngidul mas Edi gawani gendong mari ya mas wayo Kembang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasir turi mas ning Surabaya aku ngerti sampeyan seneng godho rada
jalan buat orang yang manis sekali. Layak dirubung semut neng guri kue mau. Kue kok ngono lentos saking manisnya nganti Saking dirubung manisnya. semut. Iki rame banget apa Alhamdulillah full Mbak Ro. Alhamdulillah nggih wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waya taman ngepasi. Ngepasi. Alhamdulillah kok leren ya Nas. Alhamdulillah nggih. Iki mau pomo dilanjut ya Allah ya Allah. Piye? Ora sida entuk aku. Iya bobor ya. Angge saking pepanggihan meleh nggih Bapak Ibu sedaya tamu undangan ingkang sama rawuh dalem Pak Hartono menika nggih. Nggih. Kalian kula sak kanca nggih menika kebiare Wahyu Manggala. Lagi pembukaan wae lagune manis insyaallah Manis. disediakan yang manis-manis. Ah, iya Saka dah. awak dhewe pokoke dongane kanggo adikku Lutfi. Nggih Dik Lutfi. Dik Lutfi sampun bubuk, Bu. Ya Sampun. Allah Gusti, ya Allah Gusti, iki kok aku gak sida Gak disangoni. sida disangoni kalung. Kalau kaya uang Dek mau, awannya. iya. Dek Lutfi muga-muga dadi putra yang soleh. Amin. Dek Alina dadi putri yang soleha. Amin. Wis bubuk kabeh iki ya Mas. Sampun. Muga-muga tansah ngabekti dawuh wong tuane kekalih. Amin. Saged ngangkat derajat wong tuane kekalih. Amin. Apa yang jadi cita-citanya semoga Amin. Sak bibarene Mbak Wahyu Manggala rezekine Pak Hartono sak keluarga ora kok Nggih. lekak ning kebak. Amin. Saya kata berkah barokah, adem ayam keluarganya ya adem ayam penggalihe. Nggih. Nah sampun ngrenggani dalu menika kuwata sangat tamu undangan Bapak Ibu sedaya, kanca-kancaku Bapak Ibu WML semuanya. Biasane sing pecinta-pecinta ketoprak khusus Wahyu Manggala iki hadir semua. Hadir semuanya. Pokoknya nanti di absen satu-satu Nggih. ya sayang kalau sekarang ini kalau di itu tidak selesai. Malah ngentekno wektu. Mumpung niki streaming nggih. Nggih. Kan iki adikku Lutfi wis bubuk. Sampun. Kok Mas esok penasaran balah bengi-bengi aku gak nonton Mbak Arem dan lain-lain. Bisa nonton streaming RHS juga teh. kanteng jaman. Niki katuran setunggal blok setunggal wonten kangen teng ati rumiyin nggih. Nggih. Minangkani pamunya saking Mas saudaraku yang ada di Jakarta sana nggih. Mbak Bila niki saking tua rumah utawi Dek Lutfi wis bubuk ya. Iki lha apa kowe kok jagongan dhewe. Iki lah, selarom gak iso. nyang-nyangan lagu iki Wes lho. sampe diurusi sing mburi, mbak menawi saking tuwa rumah niki ngersake tembang utawi request lagu Monggo. sumangga langsung mawon ngoten nggih. Mangga kangen ing ati dipun langgam karo rumiyin Pak De. Sunane minta alusan ngaturi sing sepuh-sepuh ugi iki mergo tamu undangane sing bapak-bapak iki ya tesih kata. Wonten ngaji nggih kuwata. Simbah-simbahku nggih kata. Ah, iki lho, Rom. Dalu, Pak. Nggih. Wih. Nggih, Nggih. perawan Kalimantan. Tak tunggu balimu lho. Lho panjere apa? Lho panjere ndi? Panjere pundi? Lho. Duh iki dek gak nyambung. Panjere pundi? Surabaya duh Pak. Iki mesti tekon asale kondi ngono menawa Iya, ndak, dikira. Rom. Monggo wonten kangen ing ati. Iya, iya, iya. Iya. Dah heboh iku engko nek dikoplo. Pasukan langit, Pak Ong. Alamat anak soleh, Pak Ong. Just Mas Dika. Mas Erik. sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu pepujanku hati susah mung kangen sliramu Bagus pepujanku. Hatiku rasane hatiku. Awal rapi Iya. wayanganmu berbeda hatiku. Ho ya, ho ya. Rino wangi tak anti-anti hati susah
bar mangan bakso di awan ya. Aja sembah Ae, so. Hey. Dikit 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 dikit. Awas. Ayo. Ae, ae. Wih, Heka, heka. ayo deh. Gue pasukan jebule. Ayo. Hey ha. Yo. Hey. Abang Ha. selamat Hey. Ha. Ha. Bude Resi sampai Hey ha. Aceh. Hey. Jaulia, Ha. oke. Hey. Ha. Mas Adi, Hey. Mater Ha. Suwon, Hey. Putra Rantau, Mas Agus. Halo. Sir. Lo lo lo. Sawer sawer. Hey. Mbak Menyok biasane. Mbak Ha. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Dawa ngayu Jos. pepujanku. Ijol Pak. Hati Oh. susah mong kangen sliramu. Oh, dia matur suwun Pak. Romantis lanjut. Hey, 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 ha, ha. Ha, ho, ha. Ha, ho, ha. Ha, ho, ha. Iya. Hey, ha, hey. Rino nyitaan diambil. Hati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung sira kang bisa nambani. Lanjut nggih Pak nggih. Lanjut nggih. Waduh duh duh. Aja sembah Hey ha. Hey ho. Hey. Hey ho. Hey. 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 Hey ha. Hey ha. Yo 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 yo. Matur suwun. Niki Bapak paring asma sinten to jane kekalih niki kok kompake ra umum niki. Pak sinten niki? Mas Bagus. Kuwi bagus tenan nek ngono. Aja bagus gene no, Pak. Pak Deng, apane sing nganu Pendeng. Iya, ya wis Nggih, ora nggih. tau duru-duru wis tuwa kok isih duru-duruan ae iki gene, Cah. Nggih, Nah, apa niki? tersun deh. Nggih, Pak Lodeng iki nyangoni lagu- sarasan. Lagune apa? Oh, nyangoni tok. Ngene ya genu. Niki mboten nyuwun lagu jenengan, Pak. Lagune Napa? sembarang ya, Pak ya. Sembarang, Pak. Tak tunggu Oh, balimu. nggih. Niki saking Kang Mas nggih, Pak, nggih ngersake Ngersake pupusane langsung Mas Agus ngersake tombol kangen. Pak Om alamat anak soleh. Sing ngene sik nggih. Napa niki, Mas? Iki Mbak Ida, Mbak Ida. Oh, wonten iki nih. Dibaca dulu Mbak Ida, dibaca dulu. Tak tunggu balimu dulu Mas Ari disiapkan nggih.
Alah ya niki saking permintaan dari keluarga Mantingan Tengah. Oke. Nggih. Sunannya wonten Gobak Asmara sesejaman cinta merah jambu harus dituruti. Siap amin. gerak pokoknya Kang Mas nggih. Mangga wonten Ya. tatu Bali Murumian nggih. Pak Ledeng di Pak Ledeng. Oh iku wis nggo sangune Rom. Siap, monggo Pak Ledeng. Maju dong Pak. Ingat niki. Bisa tenang lah. Pak, pon jauh-jauh toh Pak. Yang dari Puncak Wangi selamat malam. Nangis sepino ping pitu yen kuwi keputusan Pak Gun. aku ora bakal godel Adike banget. lungamu tinggal ke Makasih Dek Lutfi. aku wis lila yen sliramu senajan dodo ngempet ing lara aku ra kuwasa menging sliramu Septia. sing tak jaluk jujur atimu iramu ra citra senajan Pak, jenengan kadoan, Pak. Mike mboten nyantol. sliramu Pak, Mike mboten nyantol. ana ing mripat lan dodo budal tak tunggu
Ledeng juga Pak Lodong matur suwun nggih. Oh ledeng lodong. Iya kompak kok dek koyo dagelan Kayak ngene iki iya. kok. Jogete yo pas iso rangkul-rangkulan romantis banget nang isore grimis-grimis cilik-cilik. Suaranya jan luar biasa Jas. Pak iki mesti Pak kulino Dek. Kulino ngerum. Kulino nyanyi nang omah. Oh, alah, karo karaokean bojone, ta. kok iso. Kok ngerum bareng. Pak Gun Mbak Indah, Pak Gun Mbak Indah. Iki nek meleset aku ya. Buat Bermangan wae. gedang iki mang sapa kae? Kawan kontrak, Pak. Kemenyek. Aku anggur tak ngene iki ya kemenyek, Ro. Angger tok kono nek kemenyek ora umum aku kene ta. Heeh. Apa iki? Hilangan. Oh ono iki ne, Iki sing bensine. endi? Oh, rembes. Oh, ini dari Rembes. Aduh, nyindir aku iki, aku rembes sone turu. Rembes geng besi Kedung Rejo Rembang. Sunane ada ilusi tak bertepi. Niki saking Pak wonten kerinduan. Iya nanti konfirmasi. Ya. Piye lagune piye? Iki kerinduan. Kerinduan sih. Engko gak apa-apa. Nek dari luar rumah enggak Nggih, apa-apa loh. langsung ndak apa-apa nek ngoten Kerinduan aja Mas Ari. dari Pak Har. Oke, saking Pak Hartono. Pak Hartono menawi badhe nembang. Monggo, Pak. Kados Pak Ledeng kalih Pak Lodong. Lodong. Nanti jenengan Pak Lidung. Lidung cah winang. Iya lali aku. Saya Dewan gak nyanyi Ji Ya wes gak apa-apa. Say. Maju dong beras. Hey ha, hey ha. Pasukan langit selamat malam semuanya. Apa?
seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Asik. Sir. Muga-muga berkah barokah nggih Pak, gadine luwih akeh. Iki aku tak ngaturi dari keluarga besar Mantingan Tengah. Sunane wak wonten sesideman kali Gubuk Asmara. Nggih. Dadekke siji ya Mas ya. Niki wau Mbak Garna nggih nyangoni aku nang ya, "Mbah nusake napa mau nang nganggur aku ditinggal lunga." Nang langenane Mbak Garna terus sesideman. Cucok pol iki diaturi sayang ya, mangga. Mangga Mas. Terus sesideman Gubuk Asmara. Berangkep Mas. Berangkep jadi siji yang dari besi sabar nggih mintake ada dawai asmara juga. Iya. Rembes King. Yuk. Remaja besi saya. Oh, aku soalnya mang turu ya rembes lho. Isin aku. Oh enggak. Trauma turu segendaru.
Saking mantingan tengah melih, Mbak Kakung kali bapaknya ngersake selingkuh kalian podang kuning. Wis ngerti berangkat-berangkat di sosial-sosialno. Ben seneng atine sayangku. Tebih-tebih Ayo, monggo Mas. Caket pol. Catetan sandrone ati Catetan luntur saya berarti Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Wes nyok, Rai ku mau syuting kok mau zoom ngono gini senengane kok nek ketok iki lho. Kan umumnya Rai. Kemancunganku sayang. Ndi? Iki. Anane disyuting ki mergo langka lho, Ro. Kowe kok ngono lah, Dek. Iki lho Mas tukar iki nyawer tok iki. Nggih nyawer sarasan. Iya, bener ora. Tombol kangen Mas Ari disiapin dulu nggih. Apa? Ih, ora iso ya, Mas. Gak iso. Jam 12 pinter Mas malah. Tapi bohong. Mas lagune wis Niki mati. tombol kangen Sunan saking pundi Mas nggih? Agus. Mas Agus, nggih monggo katuran. Ya Mbak It, nara Mbak Ita ora. Lagune iki masih banyak banget Mas, bukan aku kok tegese nolak rezeki dari Kang Mas nggih. Niki tembangipun tesih kuwata sanget. Engko bare jam piro iki? Ya, monggo. Subuh. Iya. Iya, nasi malaka malama. Ya. Monggo. Seko
tak ngomongan banter nak tinggo nyanyi kok blurut Mas. Iya Mas. Nanti tambah iya nak tinggo nyanyi ya. Iya, Mbak Ben Pusi. suaraku sing mengene-ngene iki. Menggelegar santai ditukana speaker neh kok, Rom. Mosok le gara-gara Iya. apa nek ditukok nanya. Ya aku mbek kowe iki gawene bengok-bengok ae. Oke ngaturi Kakang Kundirian nggih, agak bingung ya. Saking mantingan nggih. Nggih. Iki mestinipun sederek saking Pak Hartono kok Dek aku gak Ah, wani ya. gak Gak wani apa-apa. berkutik langsung tak aturi momen wonten selingkuh podang kuning Mas Ari. Adek podang kuning sik apa selingkuh sik sing penting berangkep dadi siji iki. Soalnya saking mantingan iki ya berangkep kabeh enten. Ah, ah. Sak kok brondol